Kayon katiyuk angin sumyak swaraning rengyan samirana mawur kulawan riris tumrang kandaning puspita karenggiwan putyaniro sang wijawaram brengeng tur swaraning madu pranta manungsung sarine ngembang ler tandure
bulan kumpul jembar kalangane Sang pangarepku gumantosing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pratangga pati jembrul saking Bramwetan kaling amega sarta gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dewi tatasing kamandyan dewasane wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro Sukramangkara Tumbak mendo tete kalopo sumawar cita anggara rakata buta maesa Respati mintuno Eka twitri catur panca Sat-sapta hasta Hasta nawadasa apa to pertandane kang goro-goro nalika semantra mungkin arep ngurmati wijine Patuna kawan lurah Semar gawe gawe piturut Sumalura Bagong sampe jagan madani ora rombo wijine sanggara Patuna kawan medal tratang ayuja karta mirip tentang popong terate bang terate bang rerayungan
tresno dados ranong junjung praja manepan ya mas rama rama gunes oh aturamu yasmaranya mawis sukarno nutya nanggasita ungguling ayodya ngesaring wa Gusti tersiruwa sumpung kami ngasapada Gusti Gusti engkang maha suci naring ngapura ing para manungsa mereka Gusti Samsampurna sumuk kami ngarsapada Gusti sajahe pancen wis kesel nyemprit wis ramune mboten dados menapa matur sembah nuwun tanpa pepindhan tuan rumah panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST lan Ibu Hajah Jamini SPD anggenipun sampun kepareng mala kramakaken wayahipun ingkang pambajeng inggih menika panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistapu Surur dan penyanyi Mbak Sinta Fatmalasari. Mugi-mugi dados kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sembulur ngantos benjang telasing yuswa tasih tresna tinresnanan. Ugi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi pinaringana danganipun gerah, pinaringana antuk mujizating Gusti saengga saged pulih kados wingi-uni. Terusipun saged sehat, saged waras, saged dangan lan dipunicalaken saking sedaya penyakit ing mapan wonten ing raganipun Bapak Haji Wakidi. Menika kula suwun supados samangke saged nindakaken kewajibanipun kados ingkang sampun kelampah. Akad nikah sampun kelampah nalika tanggal 21 Desember. Resepsi sampun kalaksanan tanggal 21 Desember wonten ing Hotel Hayamuruk. Hotel pribadi panjenenganipun Bapak Haji Wakidi lan ugi ngatur-matur sembah nuwun dhatengipun Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Anggenipun sampun kepareng mula kramaken dhateng putranipun menika putra saking panjenenganipun Bapak Haji Wakidi ST. Mugi-mugi nindakaken kewajibanipun tiyang sempuh kanthi tulus lan kanthi ikhlas saengga dayani dhateng panjenenganipun Raka Mas Muhammad Eka Mistapu Surur anggenipun mangun Bale Wisma pondhasipun kiyat krana pandunganipun ibu lan setemah saged dumugi kaken-kaken ninan pikantuk talining katresnan inggih menika wujudipun putra.
menika ingkang kula saged kula aturaken mboten mugi-mugi mboten wonten nalang setunggal menapa ingkang tumampu wonten keluarganipun menipun Raka Mas Muhammad Eka Mistafur Surur SH langgeng ayem tentrem menika cekap ngaten kemawon inggih kula aturaken lan mugi andadosna ing kawuningan kala wau kula sampun dipun paringi priksa dhateng menipun Mas Percil bilih gara-gara menika mboten saged ngrencangi krana panjenenganipun kedap mlampah tebih wonten ing Surabaya sak rombonganipun sak campur sarinipun nggih mboten dados menapa nggih kekarang kewajibane Petro menika sewengi atas mula ya kudu tak tindakake kanthi tewajuh kanthi ati sing mantep lan netepi kewajiban nganti paripurna. Sampun aturaken ing ajeng bilih cak-cakan duwit gagrak ngayuja inggih ngaten menika menawi wonten cuwanipun kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi panjenengan Bapak Haji Wakidi Esti namung kepingin ngraosaken raos Ngayogyakarta. Iwadene kula menika dipun biji ora Ngayogyakarta tus nggih mboten napa-napa, nyatane ya ora tus tenan. Nek carane wong dodol niku kula niku angkringan. Dadi asline ya rasa wetan, rasa kulon, rasa wetan. Menika sampun mboten saged dipun selaki. Ning mboten dados menapa-menapa. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Nembang sing kepenak. Kanca-kanca warga laras style. Klasik. Kleru lek ngomong nanti. Warga laras klasik lan ibu-ibu waranggana ya wae lah pancen tewajuh lek padha nyendikani dawuh. Ora ketang wis ana sing bocor loro. Mudhun saka panggung mboten terus menapa nyatane kaya ngono kuwi ya ora entuk diampet nek diampet ya marai penyakit. Nek ana kesempatan neng mburi ya neng mburi. Kesempatan adus ya adus. Tak gawe kepenak kok karo kuwi jan. Matur sembah nuwun. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Oh iya. Nyuwun Mbak Tiwi mangke Gambyong. Wah. Dan ya kudu disendikani lho iki aku ora gawe-gawe iki lho tulisane. Gambyong ayo. Ora apa-apa mau Cak Percil joget wis gendandapan kaya ngono kudu dinaik tari sing alus-alus. Kedep tasma aku nyawang selendang biru. Ya, enon sekalian nduk nawi hanyelai janji monggo ditibake sisan tak ngundang Kang Garing karo Bagong engko terus minangkani iki pamundutan saka Mas Bayu Cabita Arsitektur Cabita Arsitektur monggo hanyelai yuk janji selendang biru selendang biru nenone hamong enai hati nora tekan monggo nora tekan batin setiamu ya yuk kanca-kanca ya selendang biru dipun dawakan serepek Mas tetap ana janjimu dadak ya dadak tetap ana janjimu selendang biru sing sayu
gendeng. Lah tak undang kok nganggo gendeng ki mau Inggris aku wis krungu. Ya ora, aku lawang omah tak jengglengke. Terus melayu goleki kowe aku terus wis sasmita to nek mlebu srepek iki mesti kowe ngundang aku. Ha iya. Bagong barang ya terus curikat ya Gong. Wah, sapa-apa tak glimpangke. Ming selak kepengin goleki kowe. Wah, apa iki truk acarane? Iki panjenengane Bapak Haji Wakidi ST nggone mau kramakake wayahe. Wah. Putu tunggal. Mergo putra putrine Pak Wakidi tunggal iki ya ming siji menyang Ibu Hajah Ari Sri Wahyuni SEMM. Panjenengane minangka dadi wakil ketua DPRD Kabupaten Trenggalek. 4 periode Gong. Luar biasa. Bapak Haji Wakidi ya minangka dadi ketua DPD Partai Golkar Kabupaten Trenggalek. Wah, muga-muga diparingi sehat ya, Tru. Iya. Zaman semono nimbali awake dhewe utusan baru utusane kondur terus ngebel ku isih sehat. Heeh. Nek ya pancen sing jeneng Bejo Cilaka sugih miskin, sehat lara iki paringane sing gawe urip. Iya, disyukuri apa-apa disyukuri, Tru. Iya. Ora kena gresula, pancen kudune ngono. Sinambi nyuwun marang pangasaning Gusti supaya pinaringan waras. Heeh. Ngono Gong. Heeh, kudu ngono. Iya. Pokoke sing tabah sing ikhlas. Iya. Menyang Bapak Haji Wakidi kudu iso nampa kanthi lahir batin sinambi anggere salat terus nyuwun karo kersane Gusti pinaringana waras. Gusti iki maha adil. Iya. Nek titahe nyuwun mesti bakal diparingi. Pancen bener. Ngono ya Gong. Heeh. Ya, muga-muga pinaringan dangan. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Kisowan ning tlatah Trenggalek. Wah, jan ada. Ha iya. Kene akeh Kyai dalang sing apik kok. Ya kersane Pak Haji Wakidi ngono ya adime kari manut. Ya muga-muga ora dadi cuwa penggalihe ya, Tru. Ha iya, sing dijaluk ya pancen ngono. Monggo diteruske maca layang. Heeh. Ki mau pamundutan saka sapa? Saka Mas Bayu. Mas Bayu Cabita Arsitektur. Heeh, nyuwun Mbak Tiwi Gambyong. Ya ditonton. Ya. Gambyong iki pare anom apa Tru? Apa rujak jeruk? Rujak jeruk ya iso digambyongi. Iso dijogeti ya apik. Oh iya. Ae karo nembang ya rujak jeruk. Cocok. Ya. Ayo. Ayo Mbak, Ana Pertiwi jumeneng. Ya. Ayo ndang. Musike to Gong ora disuruh lagi nglempet jarik kok. Wah, lha tenan ketok kathoke. Ora ya. Maksudnya jarik iki dilempit dirapekke. Oh, tak kira dilempit munggah. Cenglingan ora. Iki senenge ngomong waton nylekop kok. Mangga. Dibawani rujak jeruk terus engko ditibake. Ora suwe papane tole duntak nang terus gambyong. Ya. Hasil nembang dilemparke ibu-ibu Waranggana. Heeh. Engko begitu rampung cek langsung mike tok lemparke sinden. Heeh. Bres ngono. Iya. Iya, Mbak, Pak. Ya dhewe wae ora usah. Wong loro-loronan ku bagiane dhewe-dhewe. Ya. Nggih. Wah. Oh itu awake cilik no suarane ya cilik ya, Tru. Iya. Ya apa-apane. Kenapa? Maksudnya piye, Gong? Sirahe ya cilik. Ah iya. Gelungane ya ora padha karo kancane. Gelungane padake karo sirah. Iya, ora kaya sindenmu mau bengi. Sirahe cilik kok gelungane kok susuh kontol. Gelungan kok susuh kontol iki piye maksude ora? Bledak medhone lho, Tru. Ya wis ben ora apa-apa. Ning apik. Dundung jos. Kaya mencelat. Raja
Los wae suarane rasa diampet-ampet. Los. Pokoke los wae. Perkaramu ya wis los to. Los. Kawulara neno tan kendatan sah sabis mugi tatya jampi mugi tatya jampi ya kene kaya nyuwun gambyong ya terus ya iya biasane nek Jawa Wetan iki mesti ngremo ah iya iki kok ya pancen ya piyai budaya ngerti gambyong barang rujake kinecer jero ning layah lambah neno kula Jawa lambah rawet ya ora suwe bapak neto lewos teko
ora apa-apa. Ya, mergo pamundutan ki mau wis tok gambyongke, ya. Arep gambyong rujak jeruk dadi gambyong rujak cingur. Ha iya. Sing penting wis kersa joget. Ha iya. Ayo karang angel ning gambyong ki joget ki angel, Tru. Heeh, wah jan. Agi iki ya gong sowan mrene. Heeh. Kene iki meneng-meneng ya top lho Trenggalek iki. Weh. Kowe yo ngerti to? Ngerti. Kene iki papan wisatane ya apik-apik. Oh, Pantai Damas. Waduh. Kaya dong-donga. Wes ora ana kowe iki mulane ora membaron wae. Baron Gunung Kidul mung Parangkusuma wae. Oh. Pantai-pantai ngendi-endi ya ana kene Pantai Damas. Ya. Karanggongso. Weh. Pantai sing ora tau mulih ya ana kene. Lho, kok ora tau mulih ngendi? Pantai Prigi. Oh. Prigi terus ora tau pulang. Heeh. Pantai Prigi. Pantai sing marai keri ya ana. Ngendi? Pantai Kili-kili. Kili-kili dengkulmu mlacet ya ora. Jenenge iki Pantai Kili-kili ora marai keli. Ayo keri kok keli. Sekarang nggo kili-kili ya terus. Ayo ya apik kuwi ya. Pancen ngendi papan ki ya duwe anu wae jenenge destinasi dhewe-dhewe kok, Gong. Heeh. Duwe des. Ayo saiki ngaturke tembang apa? Anake kok anake. Adine Anting. Heeh. Kira nek anake Anting. Heeh. Ngawur kok kowe nek tembang. Ayo, Mbak. Mbak Raras, ya ta? Raras. Nggih. Mbak Raras Hapsari sapa diudo banget. Ya wis ora apa-apa. Iki ya putrane Mas Sun Gondro. Oh iya. Loro kabeh iki. Heeh, ora masalah karang sing Anting ki sekolah ning Yojo ning isi dadi mangane mula-mule melu bapakne ra lu melu aku. Ha iya, sing cedhak. Ya. Ayo jumeneng, Mbak. Monggo Mbak Raras. Wis turu wae ket mau. Garang ngantuk ayo. Ayo apa ngelih? Kowe iki aneh wong turu iki mesti ngantuk. Ya. Awak-awane padha karo Anting. Heeh. Padha gedene. Ngaturke napa, Mbak? Jenang gula. Napa? Jenang gula. Siap, jenang gula. Ya. Suarane ya padha bayune apik iki. Heeh. Tong anu dibawani, Mbak. Monggo. Nggih. Monggo. Suarane saingan ro Mbak Yune. Heeh. Ya mengsuk kari payu sapa antarane Mbak Yune ro adine. Heeh. Wae anggere ora ngarani wis gelem dibayar semengi 20.000 ngono. Lah nyinden, ayo nggo tuku make up ora cukup kaya Gong. Among ati luput pisan kana pisan yen gampang luwe gampang
yen angel yen angel gregele cengkok ya padha ra iso niroke angel langkung tan kena ati tan kena tinumbas harta ya nena monggo jeneng kula kuwi aja lali marang aku iki ya Kangmas nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tetap tresno lan tetap setia ya Kangmas durung nate gawe galung lan gawe kuciwa saiki arang bukti kowe kok njur malah lali marang aku mesti nesu terus ngajak patu jangan aja nena ya apa lali marang aku iki ya Kangmas nalikane nandang susah sapa sing ngancani aku tetep tresno lan tetep setia ya Kangmas durung nate gawe
Mahaku sithik-sithik mesti nesu terus ngajak patu jono Wah, tonjai. Heeh, monggo yuk. Matur suwun. Nggih, matur nuwun Mbak Raras. Saka ngendi iki daleme Kediri? Nggih. Mbak. Aduh ya terus ya ora nek saka kene ya udakara Kediri engko terus liwate iki Nganjuk. Ngawur wong ora dong kok. Apa kowe takon aku laladan kene iki ya ora ngerti. Aku mau ki numpak apa? Numpak bis. Numpak bis? Heeh. Neng jero bis apa ora kematke dalan ana plang-plang. Ora ngaku neng jero bis turu. Tangi-tangi ya wis tekan pelataran ngarep kuwi. Dadi wis ora ngerti alang mujure liwat endi. Petro yang turu nang ngebis. Nek letangi nek wis krungu cah cilik muni Madang. Ramadang. Smaut lagi melek mripate pokoke anggere krungu swara Madang. Ayo wong. Ayo jenenge ning dalan kaya Gong ya diperlokke kaya ngono kuwi. Ayo nyambut gawe po arep madang. Ya nyambut gawe ya sinambi madang. Heeh. Wah, apik iki mau jenenge Mbak Raras Hapsari Kertanyana Medhot Janji. Ayo. Senengane nek jenenge wong itu ngawur. Ayo dibacutke. Ya. Aja nganti kedawa-dawa. Mau limbukan wis sak pol-pole. Iya. Sak pol-pole tenan wis nganti jam 1. Ha iya. Ayo no. Wah, ngres-resi to kajen. Ora apa-apa wis. Ya. Ayo Tin, ditembangke pisan neh apa ping pindho neh kek. Ah, Jan. Ya, ya. Cuma Pak. Hah? Ngadeg. Ah iya no. Ora. Mbut gawe kok arep ming deprok wae. Teneh tukul suket ngisore. Lah kok iso mboten nandur lho. Sing jeneng lemah ki nek dinae anget-anget dideproki terus ki subur. Lemahe dadi gembur. Ah iya. Mboten enten winihe kok. Hah? Mboten enten winihe. Mbok menawa ana. Nek ra tukule wis ana. Ah iya. Ora ana winihe. Ayo, nembang apa? Ya. Nggih. Pelok napa nggih? Pelok barang. Barang sakniki pelok bem mawon. Pelok bem. Ya, apa tok bawane? Nggih lali janjine, Pak. Hah? Lali. Lali apa? Janjine. Oh ya, lali janjine, tak kira nek lali tembange. Tiwas ngadeg kok lali tembange. Ha iya. Di bawane? Heeh. Nggih. Rinoso. Napa bawane niku napa sing Rabi bungkek-bungkek. surat didisku. Ayo diaturake monggo. Tina minggu kang tak anti Yan saya jebluk tenan awake. Heeh. Cinten to? Kowe kuwi nganggo anu truk kejawen. Kejawen ki rak dadi sing seti to, stagen ya kenceng. Ha, bangkane ketok cilik. Ha iya, jarik ya dikencengke. Ha iya. Kuwi nek preman pas ora nggo kejawen, Napa ta? mlaku iki kaya tas kresek kaya banyu kae. Iya. Jenenge kok ya gatekke. Ah, ya aku iki seneng gatekke wong mlaku. Anggere tak amatke ngono kuwi buru-buru. Apane sing buru-buru? Empo.
Wong engko nek Jenengan pecah. ngematke nggo napa? Nggon awak. Awak. Awakmu iki lemon. Napa nggih to? Wah, wis nek Belum ya? Lemuke cilaka lho tenan. Awak ambegane sesek. Mergo pembuluh jantung ki ditekan oleh lemak. Ah, cilaka. Ki kula kan kaya tiwik niku. Aja. Lah Aja nek kaya tiwik, asiramu gedene ra jama-jamae. kepengin ndas tok ya. Heeh, tenan kaya pentolan korek. Lah terus kan kaya sapa? Engkari ngedreske. Ayo ya disuda sithik awake iki poso. Nggih. Apa kowe njaluk cara supaya wong wedok iki gampang kuru? Napa carane napa? Bojomu kon rabi meneh. Langsung kuru tenan yakin. Yakin to iki? To omong ya. Langsung susut. Sak utek. Masa ya kudu ngono ora ana cara liyane po? Olahraga. Olahraga? Push up. Ora mung push up. Lah napa? Sing dipengke kok mung push up, mlayu-mlayu, mlaku ora sanggo sandal. Ora sanggo kaos. Lho. Oh. Ora sanggo sandal, ora sanggo kaos. Kaos kaki kowe iki lho ngerti teruse kok, Truk. Kaos kaki, ora nggo sandal, ora sanggo kaos kaki, men sarap-sarap kaki iki kena krikil padha karo dipijet refleksi. Pembuluh darah lancar. Lah kowe ora adong kok. Kaos apa rumasamu? Kaos dhuwur, ateneh. Kaya Bagong kuwi. Tina muni ngaya Hanene mong lali jan jine anane pijer anane pijer maya ya pinter golek pinter golek alasan nah rasan ngandur-ndur tangan duko neno tak dung tak dung lho kok jamu Jawa kok aku lali janjine mergo tuku jamu suwe mboten jejamu no suwe mboten jejamu wah aku selalu siap kok napa nggih kok jamu kuwi selalu ana Jamune Mulane aku napa? selalu sehat terus nek mayang sewengi-sewengi ora tau leren iki jamune napa to Pak gampang napa botokan tekek Mesir. kudu Mesir Ha iya kok kudu botokan tekek Mesir arep golek ngendi ora. Aku jamu takoni rahasia. mbok menawa ya aku ya ben kuat ngono lho Aja. lah ngapa Wah wis malah ora apik. kok ora apik Jamune wong wedok ya jamune wong wedok, jane wong lanang ya jane wong lanang. Iya. oh beda lanang Aja kleru. wedok Ha iya. Monggo. Nyenenge tenan. Kowe kok ora ndelok tatile joget kok. Ah wis terinspirasi karo jogetan wingi bengi ya, Tru. Oh. Dadi nek ora nganggo jedot ngono wis. Emeng bokonge tok ngene-ngene wae. Bojo kowe nang omah nek mlaku ngono kuwi. Ha iya. Lah ya ngono kuwi kabeh bojoku nang wong wedok mlaku mesti megal-megal kabeh. Ana lho sing mlaku ngono. Oh. Ngono ya ana. Ya ora ana ora. Anggepe kaya apik ki mau Mbak Tatin wis kepareng ngaturke lali janjine. Heeh. Ki pamundutan sing kari dhewe ya, Tru. Ya. Nawala lumantar WA. Waduh.
ana sing nonton bareng nang Bogor Brand. Ayo Bogor kutha kono sampluki mudhar ora. Lho maksude Petro ki Bogor ki ngendi dikenake ngono lho ora Bogor ki jembare ra jamak-jamak kok. Masa aku mung dikirimi WA kon tekan kono. Kon genake alamate ngendi kampung ki ngendi RT pira RW pira ngono. Meripat ki nek ra sinkron. Wah, sembetengan ora. Kok gembeng banget orang? Mbok aku anggere dicacat sithik rasane. Arep mulai aku terus engko sih. Kari sak lagu kek mulai. Aku nunggu ngendi? Nunggu ngarep. Cecer posir sopir. Posir ora. Tusiran. Wedi aku nganggo kacamata riben terus. Ya wis ora apa-apa. Yo di komplitke wae kok. Heeh, kembang rawe Ika Ani ya. Terus karo sapa? Tiwik. Ya, tiwik meneh. Ora apa-apa. Gedhe rada cilik. Ah ya. Iki kaya percontohan sejarah Pithecanthropus erectus. Jadi saka munyuk menungsa terus menungsa banget. Ah iya. Munyuke sing gedhe dhewe. Oh iya. Ayo iki. Nah, iki perjalanan manusia iki kaya ngene iki, Tru. Ayo perjalanan terbentuknya manusia normal seperti ini. Nah, iya. Oh, kayak gorilane teko. Saking pundi, Pak? Perjalanannya saking sing pundi? Saka kono. Ya. Sing normal manungsa sing kene dhewe. Oh. Wah. Dhewe ra normal. Ben. Dibawani sik. Ya. Sing bawa Ika karo Dewi. Ya. Ani kon umbah-umbah sik. Ya. Umbah-umbah dengkulmu melocot ora. Agawe rujiting gale modar ora kowe. Oh ngerti nek sik gender nesu kok. Nek ora padha ning. Ora mesti ora padha meneh pukul bersih. Tong teng. Ayo. Ngantuk-ngantuk kon genderi ora. Laras, semono. Semono cukup ra Ika, ayo. Sepitan. Mana? Laras, semono, ayo. Ini Prada. Apa kang sinatya upama munduta Rokmini ibarat wong numpak prau
lumampah tanpa walah. Nah, wektune gentenan langsung gentenan ora dadak dijawil. Lali ya, Pak. Aku iki nek ora dijawil turu. Ing matyaning jala niti temah gonjeng anggen jong ning paku lingan. Nah, ya. Jogete manut ani. Ya, modar. Jogete manut ani. Ayo. Duh. Si Dewi kudu iso lho. Heeh. Ya awas. Ndelung-ndelung, ya. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kakak belak. Cimalakaci, Cimalakaci, Cimalakaci kakak belak. Oh, ame. Asoy. Wah. Ajarmu bang. Ceritane wong seneng tunggal sembale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku tresno ceritane wong seneng tunggal sembale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekel tangane. Banjur ngomong mas aku iku digawe lara lati gawe larane ati sombong atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung tresno ora kena semana ora sing wagane para wanita kembangirawe iku paribasane tinimbang rame luwih
Saya suwe saben jejernya kau tangan banjur ngomong wong seneng tunggal sembale jejernya kau tangan banjur ngomong hatiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadungku masa ora bareng jogete wis. Iya, sing lemu malah lincah, sing kuru malah lemes. Iya. Anggere ngobah bokonge ayo kurang paslik ya Kang. Iya, ora apa-apa. Saning yaning ralaka kati langit Mambang pantepasulan opamaneka lintang kaya kusumayana sumawur Senarikoten prayitna semurire seka balik semurire seka balik Gus sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel ndika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara
Ingkang abdipun Semar kula cumadung dawuh Den. Nggih Ndara. Ngabdipun Garing cumadung dawuh. Nggih Den ngabdipun Petro nggih cumadung dawuh. Nggih Ndara ingkang abdipun Bagong ugi cumadung dawuh. Kakang Semar. Kula nampa sasmitaning jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana 3 Kakang Nayantaka mongko Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan nanging kena ngapa enggo seprene kok isih katon peteng paningalku paran menyang endi nggonku bakal nggayu kanugrahan kasembatan lan nurani durung bisa dijagakake Kakang Semar. Samareka den prayatna samurires eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ampun kendhat nggone budidaya Ndara sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu aku kudu piye Kakang Semar mang tindak pados papan sing sepi sepen budidaya ngulir budi ngasah kadewasan sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing mangjaka Den. Samareka den prayatna semuriris Kok malah ndengok iki apa ta Mir? Kok malah ndengok iki ngopo Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to Le. Bantu pripun? Bantu ndaramu menentuk kanugrahan. Carane pripun Pak? Kowe wong 3 nyawa 3 tak dadekke nyawa 1. Wah, aneh iki to. Bayar sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam Pak nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembatan ala Garing Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nolor mengarep. Iya aku dadi piye to Pak iki karepe? Iki piye to Mir kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dicatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ra tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina ming turut tobong sirkus. Arti apa? Dadi gajah, penyakit to Semar iki. Kok sik to. Nek ora ngono ndak daramu ora kelakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina.
piye Budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone Budidaya. Waduh cilaka iki, Tru. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk. Tumbak modar iki. Ora nek mati ora. Kowe ra nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Waton iso ora. Wis Gong distoke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nganti aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Mlayu wae sing banter. Njujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep ya apa ya telale. Telale. Oh iya Dik. Ah iya. Gareng endi gareng? Mburi dhewe ya apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sok ngerok jenggot lho, Trek. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Kowe ora kuat le ambegan iromu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, iso klepret kaya ngene kok padake ra. Saya mangkat aja dogoke ana omongan. Ayo mangkat yo Gong yo. Ayo Gong, sik. Ngandel ora. Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlaku kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangano pokoke kowe karo gemermeng terus ya. Ngiwa nengen. Ya. Men ora tiba gajah mlaku tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel. Ya mangkat ya. Gong. Wow. Nyataning kalanggawan gelar andaan muncar non lir kekonang surem sorotetan badang Mas Tonomo sidam sekaring bawono langgeng
Buya pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun. Inggih, Pukulun. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumeng kenging pangabekti kula kunjuk. Iya sukma wicara ulun nampa. Akarya bombong tias ulun. Apa ta wigatine dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Ih, pale-pale menapa Pukulun? Estunipun namung nanjaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna. Bilih kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika tigan perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu. Pukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan. Lajeng sakmangke kula badhe nyuwun priksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten menganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan resa paduka Hyang Adi Pukulun ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurun ing wahyu menika Pukulun. Oh Mastu nama sidam Kresna kula mentimbalan apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan katentreman kaprajuritan lan pulung ratu nanging apa ta sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu loncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan. Lho lajeng pulung ratu wonten pundi? Ulun dhewe mboya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wahyu kaprajuritan paringna lawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati Siwer Kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening Si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan mula gandeng oncating wahyu ulun ora mangerteni kita ulun patah supaya ngupaya menyang didununging wahyu pulung ratu sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya Pada ngupaya kang aran wahyu pulung ratu sukma wicara gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung menawi kula mekaten Pukulun tumunten ngaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampan ana Narayana. Marana sumubang mangaruna katinetraning angga rapuh sadaning bukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca iki mayangkara inggih kasinggihan mekaten Pukulun teka-teka kowe wujud sukma manjing alam Mantara namung upadi wonten pundi lenggahipun Pukulun teka ninggal negari Ndarawati Anoman wonten timbalan
yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan ya kuwi wayu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun wayu kaprajuritan wis bakal tinapa kalawan kadang kita tunggal bayu ya Siwerkudara inggih kasinggihan mekaten ya ming wayu pulau ratu kok isih oncak saka kayiwangan mulai Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Swawi kula dherekaken sinuwun. Ing Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika duharining Sun Werkudara wonten dawuh pripun kabare entuk gawe napa mboten kula nyumurupi piyambak nggih sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan nanging kababar dados pakarti buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina aturipun tawi pengendaripun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka kedah mejahi dhateng pun Anoman ya sinuwun saya becik kadadian yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman mbok tugel gulune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina kene kaya ngopo wujude Anoman patenane. Angkahangro sumbar lindhu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandamu ning negara Ngastina wayu ing manjing angganing Yai Ratu Barawati bakal pinardawa kamulyane tumungkula bapa ngakasa Ibu Pertiwi sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono kunjang kancing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung kocap kacarita nata ngastina arsa jumangkah anigas janganing Sang Anoman nalika semanten datan prayina kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing dadosan saking Sang Hyang Panakawan sigra sumurup Sang Duryudana Samulosara Sang Anoman den gading konta nata ngastina Prabu Duryudana. Ila dalah upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karo-karuan ragaku satemaku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya dipanggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan
Sinuwun Darawati panjenengan lenggah wonten pundi? Tobat. Iki ana wujuding duwe panggul aku dadi mlebu jroning taman Tobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma satataning titas wantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Truk. Sapa jenenge Truk? Wis manut. Ade lumahe mau nganggo jenenge. Ha iya. Ayo takoni jenenge. Bambang dengkulmu. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan. Ras terus-terus ya. Dewi Banowati, tobat, iso guneman, iso. Panjen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggul. Gajah Binggolo. Kowe Gajah Binggolo? Ya, dasar para nyata. Kowe Banowati. Iya, pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Tobat. Ngerti kowe? Ngerti wae, kena ndelok TV. Kowe bojone Duryudana. Iya, pancen mengkono. Nah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. Sumurupa. Pram takon nang papan kene sayekti wing bakal ngadili karo kowe. Loh, Tobat. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah ora kleru ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol. Salahmu mbok gendong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ha ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Ha, kene Prameswari. Kena ngapa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener ya to. Lobok kembene kendho ta piye? Lobok kembene kendho ta piye? Kuwi arep kepiye kahanane kawula utawa wong wanita sak negara Ngastina? Hah? Oh alah Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida barang. Meneng ta, Tru? Iya. Sapa sing kena ayumu kuwi bakal sirna margalayu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu kuwi derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu ki arep mung derajate abdi, ning nggone le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kowe? Penyakit to. Aku dadi ketegelan kowe, rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe, ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa jeneng? Salya. Ndara Janaka iki dadi bojone Wala Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ngono. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Wah. Terus meneng wae. Terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu, aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Aja ayo mlayu. Kapok ora kowe taune kaya ngono kuwi. Kapok ora taune kaya ngono. Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru.
Kleru tetep kleru. Ha takono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kok. Semangkean. Duryudana takon nggo ngapa? Hah? Minta go wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, alah Banowati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungsa macem apa kok. Ora wangun kowe manggon ning negara Astina. Nang alas kono manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ya wong mbok. Wis omong-omong tetep iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kowe nek carane kaya ngono wis pinter rasa ndorangit ayu nganti lemeran kaya ngono. Nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sing arep ndelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nanti kentaan kata-kata ya gitu. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba ya wis ben. Ameng kacune tiba arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasa diambur. Wong ngono kok diambur. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna Senayeng manggelung mintonaken Tiwikramannira kang kumitir Tara. Apa? Jugar Yai? Ya. Aku wis jugar mbok jugarake. Siadi tapa? Ngupaya apa? Entuk sasmita. Kudu ngupaya kanugrahan para kagih tampan ana. Iki paring Sang Asih Prana. Ya Sang Hyang Padawenang iki wis pun Kakang Gawa. Wujude apa? Wahyu kaprajuritan tampan ana Werkudara. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngapa? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngapa to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Masugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembadan gayuh kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng Koko Prabu, kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Tobat Dimas Janaka kowe nek Dimas. Dimas Janaka Pak tobat Dimas. Pun Kakang Daya wujuding gajah, pun Kakang Daya wujuding Dwi Bangga Pak tobat. Dimas Arjuna aku tulung ana Dimas. Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu Dramba. Wah. Jlamprong omongan glece sapenake dhewe.
Sanes menika ingkang kula ajab. Tobat jan iki rembugan apa to? Lho ya kewan karepon Kakang Mbok. Aku iki doya gajah, diunek-uneki karo gajah Tobat. Gajah kok panggraitane kaya menungso. Ngerti lakone awake dhewe, Tobat. Ngerti lakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kalian Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa. Sampun malih kok wujudipun titah menungso, nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kalian kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja tak urus. Wah, wong seneng iki kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati. Nalika semanten supe lamun wis kedunungan kanugrahan. Mboten kenging cecaketan kaliyan priya. Laminipun kawandasa dalu, kawandasa dinten. Parandene dipumelat Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka. Oncat wahyu manjing angganing Janaka. Prabu. Kula kok dadan kula kados mangkaten menika kados pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepes bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Panjenengan menika nuwun sewu. Kegeden niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegeden niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kaliyan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka. Wahyu oncat. Tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun ngaditine pikantuk wahyu kamardikan ora Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas, aku tulungono, ya tulungono. Kula lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi, gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Lah. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong. Ayo rono. Ana sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar. Ora ora rono ora rampung-rampung. Iya. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngerombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Oh mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijlik wae. Oh kok ora Bu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah. Telale mundi? Iki. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Kowe lah pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Oh ya Dewi Banowati. Aku sing pepalangi. Lho, wani karo aku. Sing nawedeni apamu? Wah, minggir kok tendangane. Kok sik kowe ora entuk melu-melu kowe.
Wah, sing gedhe kok njero urung-urung arep nendrangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, bermlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadak kokian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadhan. Semaput. Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing ning ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae terus. Wis iki to kon. Kon rene mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan ya ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka nang kene kok Semar ora rene iki mulai iki mesti ra tanggo jawab iki, Tru. Ya jujul ya digotong ya aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nanti bapakmu kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentreh kene rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan Wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung ya. Aku ngerti aku tanggap. Yen pancen kaya ngono Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Yai Ratu tindak mriko. Inggisaken dawuh. Tobat apa to ya? Dateng soso. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyah-oyah dhateng kula tumuli kula dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Prabu Ndarawati. Apa ora ono wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih. Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Biar menangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng lak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun dherekaken kundur ingkang garwa. Niwawun suwi napa dereng ngriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwi. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara. Kok arep ngopo to ya? Parwati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Oh, nggih. Ketap-ketap ning akasa ana buta kae. Wah, jangkae dudu mungsum. Sapa? Anoman sendika ngestaken dawuh sinuwun. Wah, kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Ayo. Waduh mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning mati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Waduh mati aku.
ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ing bakal mula sara karo mati. Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung wahyu katentreman kaprajuritan lan pulung ratu tetiganipun sampun manjing ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan wahyu pulung ratu ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan wahyu tanah Jawi sageta pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring Sambikala Ndara.